mardika tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagnan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi era-eran. Perang Ganter seri perangan Anusapati Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara dipun tindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten Sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangaprak katindakan dening Bapak Sunardi. Wondene Pranoto Pakliran dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi dipun tindakan anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrengga Busono. Katindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gegong Somadulara singking dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kandi pangli ing Swarawati utawi pesinden katindakan Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakaken Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Candhi Bentar. Brahmana Acarya Singamurti. Ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Brahmana Narapati katindakan Dimas Kundi Asmoro. Para Brahmana kapandhegani Dimas Riko Saputra. Patih Haragani
dipun paragani Raka Mas Yusuf Sutrisno. Pangeran Jayasada katindhaken Raka Mas Dedek Wibisana. Wondene Astrawara kaparagani Adimas Eka Pranata. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Singasari. Prabu Kenarok ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Ken dedes katindhaken Mas Puput Jarmiati. Ken umang dipun paragani Mas Menik Widyawati. Wondene Adimas Bagong Sutrisno maragani dados Anusapati. Pangeran Tohjaya katindhaken Raka Mas Andi Prastyo. Maesa ngateleng katindhaken Raka Mas Imam Sarjono. Para dayang kaparagani Mas Kumalasari sarta Mas Rismawati. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Kediri. Prabu Kertajaya Dandang Gendis ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Aji Saka. Pangeran Jayasaba katindhaken Adimas Abi Rajali. Wondene Ken Santi kaparagani Mas Tata Wulandari. Salajengipun wonten ing Gunung Arjuna Ken Rani katindhaken Mas Diah Maharani. Demang Badil ing dalu menika dipun paragani Adimas Sabdo Sugiyanto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindhaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mbah katindhaken Sisiu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang Budaya Sutrisno mangga para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ito sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggala hanamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksaning ngantos titik purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
menawi negari Praja Kediri wonten mengsah ingkang anta kalih dawuh dalem ingkang Rama nitipe sosok sinten ing kumawani manembah sanese Sang Prabu Dandang Gendis apa bocah padha siaga lan pedhe mung paring atur Kamajeng Sada kula lan panjenengan sampun nami dawuh saya ngersani Rama Prabu Dandang Gendis nggih lamun to saindenge jagat ing kraton Kediri boten mawas kawula ingkang tasih nyembah marang Bathara mila saya menika mangkenipun kedah nyembah kelawan Rama Prabu Dandang Gendis menawi boten kersa dipun pejahi dipun seksa dipun polo kersanipun kawula Kediri menawi mangertosi menawi dewa kang nyata wonten ing Kediri mboten sanes Rama Prabu Dandang sampun Gendis cetha dawuh ing Rama Yayi Jaya Sabur wanter dawuh dalem Rama Prabu Dandang Gendis sok sapa wae kang nyembah Trimurti Siwa Brahma lan Wisnu kudu ditompas kelon leres prajurit siagakno kabeh kowe kabeh kudu nderekake aku ngisas anane biksu sing nyembah Trimurti sing sumatana kabeh prajurit Ratantamo Syaga Makarya Ngesti Sanjata lumaksana magita-gita Tanjo
Sang Betara Siwa, Sang Betara Wisnu, Sang Betara Brahma. Mugi sedaya para biksu lan para pandhita mugi panir pinaringana margi kang tumuju dhateng kabecikan. Mugi kaparingana kanugrahan. Mugi pinaringana keslametanipun sedaya para biksu. Sang Betara Trimurti sepisanane kula nyuwun kawelasan mugi paringana keslametan dumateng sedaya para biksu lan para pandhita. Aragani Sawediri Pangeran Jaya Sada Astrawara. Pangeran Astrawara. Yo kene sira pinangka punggawaning praja ana ing kraton Kediri. Kok nganti sira ganggu gawe nggonku lan kabeh para biksu, para brahmana gone lagi manembah ana ngersaning Sang Betara Trimurti. Acarya Singamurti, Iya, kowe nunut urip ana ing wewengkon Kediri. Sapa sing menehi urip? Sing menehi urip kowe sapa? Aku takon karo kowe. yen kowe takon sing menehi urip aku ora liya Sang Betara Trimurti. Dewa Siwa, Dewa Wisnu, Dewa Brahma. Acarya Singamurti, sing menehi urip dudu Trimurti nanging Sang Prabu Dandang Gedhe. Kowe yen ngeleh, kowe njaluk beras, mbok gombadhok, sapa sing menehi? Sing menehi Prabu Dandang Gedhe. Mbangun wihara anggonmu kepengin manembah kalawan dewa sing kok sembah. Sapa sing menehi Prabeya? Ora ana liya mung Sang Prabu Dandang Gedhe. Nanging dina iki kowe ora ngetokke kabeh labuhane Sang Prabu Dandang Gedhe, malah sing kok sobya-sobya Trimurti, Siwa, Brahma lan Wisnu. Singamurti, wiwit dina iki aja nyembah Trimurti, nyembah Prabu Dandang Gedhe. Pangeran Jaya Sada. Iya. Lan sira Astrawara. Kepi Arcaya Singamurti. Aku gelem nyembah lawan wong tuamu
yo Prabu Dandang Gendis. Ninggonku nyembah iki tumrape aku sawijining kawula. Ramamu sawijining ratu ana ing Kediri. Iki wajib disembah. Nanging Dinko manut marang kapicayanku. Aku supaya nyembah Dandang Gendis. Mergo kabeh Unggawa Praja Kediri nganggep yen to Prabu Dandang Gendis kae salah sawijining dewa sing nyipta jagat sakwisine iki Prabu Dandang Gendis. Aku moh. Aku ora percaya. Yen ngono kowe cubluk. Cetha yen to Prabu Dandang Gendis kae Bathara Katon sing mapan ana ing Marcapada. Yen mung kowe nyembah Trimurti, Brahma, Wisnu lan uga Siwa. Apa kowe wis ngerti wujude Siwa? Apa wis ngerti wujude Brahma? Apa wis ngerti wujude Wisnu? Nanging beda. Yen to kowe nyembah lawan Prabu Dandang Gendis, wis keton moto mapan ana ing Kediri. Panguripan kabeh kang ana ing tlatah Kediri kae ana cengkramane Rama Prabu Dandang Gendis. Mula sapa kuwi? Aku njaluk tulung lawan kuwi. Candhet cukup semene wae anggon menyembah Trimurti. Ayo bebarengan nyembah lawan Sinon Prabu Dandang Gendis. Monggo yen kowe kabeh para punggawaning kraton Kediri percaya yen Prabu Dandang Gendis kae sawijining dewa. Nanging yen aku tetep aku moh yen to aku supaya ngarani yen Prabu Dandang Gendis kae sawijining dewa kae menungsa lumrah Pisan meneh tanpa bedaning aku lan kowe kabeh. nyembah Prabu Dandang Gendis. Aku moh. Piye? Aku moh. Ora Sampun pangeran. Kersane dados pasinaon menawi kawula ing Kediri wani ngenggokaken nyembah saktesing Sang Brahma mati kabeh. saperangan lungguh kanthi kuntur dhateng Kediri. Wangsul Kediri. Ayo.
Atur. Pangeran Anusapati sinuwun. Anusapati. Lan singkat. Terjak tumida. Ngerti upacara sraja. Upacara ngagung-ngagi. Lalu ure Prabu Kenaro. Ning yoge. Wani-wani kowe nyabar iki upacara sraja. Lalu urmu. Kok sengaja? Pancen jarak. Supaya cabar, iya. Pangapunten inggih kathah Rama. Ngantos wonten kedadosan inggih kados ngaten. Sedaya kala wau boten jinaragan. Ora jinaragan. Mila kanthi menika Rama. Paring pangapura dumateng inggih putra. Paring pangapura. Apa ini nanti? Upacara sraja. Wis pirang warsa. Kudu dileksanake. Mergo ngelingi leluhur. Bokor kencana kang isine apune. Rama Gajah Parang. Leluhure Rama. Nganti pecah mergo saka tumindakmu mergo kowe anak atau putih karo kula. Coba sama. Sawang. Kabeh para kawula mungguing ayo ke praja. Ngepengin aku upacara sraja. Lumaku kali becik. Parang demi kowe Anusapati kenyabaran opo gunane aku paring pangapura karo becik mati saka tangan Sinuwun. Wonten lepatipun Anusapati kula ingkang nyuwunaken pangapunten Kang Mas Prabu. Dedes Menapa boten wonten pangapura tumrapipun Anusapati? Kula mangertosi. Pecahipun bokor kang isinipun apura Prabu Gajah Parang ngambaraken upacara sraja. Nanging Kang Mas ngemuti Anusapati ugi putra panjenengan. yen kaluputane anakmu Anusapati sithik mboko sethithik pun kakang bisa paring pangapura. Nanging iki upacara wigati kang isine ngormati leluhur. Leluhur ana ing praja Singasari. Aku supaya paring pangapura. Ora. Mergo Rama Gajah Parang kang nitisake Prabu Kenaro oleh jagat ing sesama. Kula ngertos Kang Mas. Nanging menapa sekedhik mawon panjenengan boten gadhah raos welas kaliyan Anusapati. Sami-sami putra panjenengan kula ijin panjenengan paring welas. Lan ugi paring pangapunten kaliyan Anusapati Kang. Apa kurang nggonku tresnane? Mergo dasare Anusapati bocah kang ora ngerti unggah-ungguh suba sita lan trapsira. Ora ngerti iki adicara wigati kang diranti dening kabeh para kulawarga ing Singasari. Kang Mas Prabu, Yen dedes piye? emuti lampahan kala sumanten panjenengan garwa dumateng kula. Ukuranipun boten tresna ning tanggung jawab panjenengan kaliyan kula lan anak kula. Ora luput. Nanging kenging menapa Kang Mas Prabu? Kenging menapa sampeka panjenengan tansah dasya kaliyan Anusapati sami-sami putra panjenengan? Kira mengerti menapa Anusapati kaliyan
nalika kowe munggah ora candi bentar wentismu sumunar ateges kowe wanita Nareswara kang bakal bisa nurunake calon ratu ing tanah Jawa nanging sok ngono ora ketan kepiye wae kowe uga turase wong liya tanpa bedane kowe wong wadon kang mapan ning warung pelanyan Mas Prabu. Ingin menapa Kang Mas Prabu? Wonten upacara sradah. Kenapa sedaya kawula lan putra ingkang sami kempal wonten papan mriki? Panjenengan ngucap tembung saklimah. Kula kagem wanita pelayan Kang Mas cedhok nek panjenengan boten nganggep kula minangka garwa panjenengan malih. Boten kinanipun kula mapan wonten ing upacara sradah. Kula nyuwun pamit Kang Mas. Leres Rama Prabu Gen Arok saka tumindakmu upacara sradah wis cabar kaporo ibumu yen tetes uga ninggalake papan seneng saking panyokro panjenengan. Mbok bilih tumindak kula sampun lepat. Kula sagut sumagut nampa pidana nanging kula namung nyuwun dumateng panjenengan dak siya kalih Ibu Kendedes Rama. ibumu lara ati semono uga Rama uga pinket atine jalaran nalika titi wancane ngagungake asmane Engmu Gajah Parang ora sapa-sapa kang nyabarake malah kaporo kowe sepulihmu paman wong tuwa wiwit cilik nggonku mlelitik wiwit bodho nggonku pinteran mangke tanpa guna babar pisan kowe ora nate gawe gelo ora nate gawe senenging penggale wong Anusapati Paring dawuh Rama. yen negara ing Singasari isih kacau lilip sing kaya Singasari ora bakal adikku apa gunane kowe deku ning ngersane Prabu Kenaro timbali dadi kelilip kedua gak singkirake saka jagat ing Singasari Sinuwun Prabu Gen Arok. biksu apa biksu acarya Kula ngantos dumugi wonten ing kraton Singasari. Kula namung saperlu badhe nyuwun pengayoman dhateng panjenengan. Sinuwun Prabu Gen Arok. nuwun pengayuman perkawis menapa Bapak Aturan pirsa. Sinuwun Prabu Gen Arok. Nalika kula wonten ing kraton Kediri kaliyan sedaya para brahmana, para biksu lan para pandita winanti netepi wajib manembah kagem Sang Dewa Trimurti. Dewa Brahma, Dewa Wisnu, lan Dewa Siwa. ya
Saba lan Pangeran Astrawana. Karepe ngopo? Sedaya para biksu lan sedaya para brahmana menika boten dipun keparengaken manembah dhateng Sang Hyang Bathara Trimurti supados sedaya para biksu lan para brahmana menika kedah manembah dhateng Sang Prabu Dandang Gedhes. Sedaya para brahmana kedah pitados yen to Prabu Dandang Gedhes menika salah setunggalipun dewa ingkang ngeta jagat sakmisi. Nanging Sinur Prabu Kenaro kula lan sedaya para brahmana para biksu kula boten purun yen to kula supados ngakeni Prabu Dandang Gedhes menika salah setunggalipun dewa. Awit Prabu Dandang Gedhes menika salah setunggalipun jalma manungsa limrah sami kaliyan kula lan panjenengan. Acaranya. Iya. Ingriku kathah para brahmana para biksu ingkang sami dipun pejahi kaliyan Punggawa Kraton Cingkrang. Jalaran boten purun ngakoni yen to Prabu Dandang Gedhes menika salah setunggalipun dewa. Yen kaya ngono wiwit dina iki sira tak ayomi menuju Singosari. Matur nuwun sanget Ayang Kenaro. Dereke biksu acarya ning Panti Soto. Setaken Kang. Monggo Bapak. Ayo. Toh Jaya, dawuh. Maesa katelek paring dawuh Rama. Prabu Dandang Gedhes wis wani ngaku dheweke dhewe. Nggih. Tanpa bedane Prabu Dandang Gedhes ing kene Rama bakal ngembari panguwasane Prabu Dandang Gedhes kanthi gelar Sri Rangga Rajasa Bathara Sang Amurwa Bumi. Putraning Rama Tohjaya dawuh wani merangi wong-wong. Wantun. Maesa watelan maring dawuh Rama. Wani merangi wong-wong. Wantun. Penjawat kiwa. Nggih, penjawat dengan Buddha. Seningon dawuh. Rama, Ana apa? pinangka jimat pepundhen kula. Panjenengan sampun peparing dumateng kadang-kadang kula apangkan senopati. Ingkang supados pawong krida magut Suralendriya. Menawi tuwuh dalu ingkang kados ngaten. Kula uga kalebu putra wonten ing praja Singosari. Monggo peparing sekali nonce dumateng kula pinangka tandha kula dados senopati Rama. Meri lan kadangku Tohjaya lan Maesa watelan. Kangge ngatonke dharma bekti kula tumrap panjenengan lan praja Singosari Rama. Anusapati merga Rama wis ora percaya karo wong akeh padha ngandhakake yen kowe putrane Prabu Kenaro nanging pangandhepe Prabu Kenaro kowe dudu anak Kenaro nanging
Maesa Pangateleng. Mongko aku putra ana ing praja Singasari. Sawise pangandikane Rama Prabu Ken Arok, aku pangerten yen tomban cinde dan cilatan nanging ora dadi ngopo. Praja Singasari tuwa dawuh sing kaya ngene. Senajan to aku ra kalungan sekar rinunce pinangka senopati, nanging aku bakal mati pinangka dadi prajurit. Mongko sipate prajurit ora bedane kaya sipate geni. Brasta sambut barang apa wae sing dadi pepalan. Maju ana ing tengahing Rananggono. Yo. Sampun ngestoaken dawuh nandhalem nggih Sang Prabuku nggih dewaku. Kula nitipraya sedaya para biksu keng manembah sanesipun Sang Prabu nggih dewaku dadaken sampun kula sirep sinuwun. Hidup Hidup saya sadahanku sabda dalem Rama. Mangek padha dawuh nandhalem ingkang supados nisas sedaya biksu lan brahmana ingkang dinten sakmenika taksih nyembah Trimurti Siwa Brahma lan Wisnu sampun kula kisas kelas kula pecahi sedanten. Astra Lara Rama Prabu Dadagnis. Genanipun sedaya cicipahan ingkang panjenengan sampiraken boten ing pundak kiwa dalah tangan kula sampun kula tindakaken. Menawi sedaya kawula panjenengan kang mapan wonten ing kraton Kediri. Utamanipun Brahmana lan Pandita menawi boten kersa nyembah ngersa dalem. Bathara kang Mejawantah mapan wonten ing kraton Kediri boten sanes Prabu Dandang Gede. Prajurit hidup Dandang Gede. wiwit saka ing bumi Masrek Tanjung Singguruh Jawa Dwipa Dumpuran Tumasek Brahmana Biksu Bante lan sak piturute yen isih kepengin ngakai Kadiri dipateni jalaran dewaning dewa jagating nyata ora liya Prabu Dandang Gede. aku kepengin ora ana wong sing ngembari nalika ngadepi Dandang Gendis Kertajaya lan aku ora kepengin yen ana perang mung sak perkara
Dandang Kendis. Prajurit, maju. Aturi. Sepo nang kintaka atur marang sang Narpati Katur panjenengan Sang Prabu. Dandang Kendis wong agung cetha menawi ejoanipun ngalem bodo panjenengan. Iya. Dasar turasing Narendra Kasunyatan gelar satu suatu sinuwun. Senoyodan sagung awula nipun Kula melu remen menika kasunyatan Romo. Tulisan sak banjure Ratu Hambak para marta pantes lamun den pateni cetha menawi nawala menika nias dhateng panjenengan yang sakti kalamun den prawira kasuwun sabar kekalih panjenengan. iki kan maro satu kenar dasar kurasing awiryo tau tate ing prang yen yoto kandang gendis satriya majulen nojroning Siaga no prajurit